Nyuwun pamit. Iya iya Bagong. Nyangoni selamat lan iki nyoh. Ana pijes didik tampanono luwung mbok menawa kowe nglakono dedalan kena kanggo golek tombo. Matur nuwun, Mbah. Trek aku njuk pamit ya, Trek. Oh nggih, Kang, nggih monggo kula tambahi, Kang. Tak terima banget. Monggo niki. Margo niki mau lek kula nyaosi penemban. Namung sekedhik. Mila lajeng Mas Petro kula sing nyangoni margi mboten cekap ngemuti sampean niku sing ragil mungkin nek mboten diparingi penemban mundak rewel. Syukur, syukur. Pun, Mbah. Iya, iya, Bagong. Muga-muga tansah cedhak ing rejeki uripmu ana ing ngarca padha. Nggih, matur nuwun. Oh.
nyuat langgeng neng kalang yuana kloro bantamun darah. Ong tim nondara kekonang. Ong suram sorote tanpa adang kasor lanpa jaring. Ong purna mengge kono seneng karyo wikeno miwasin ning wono reksa gung kasuno wis lumaksana lon-lonan sang Abimanyu mandap saking pertapan hanala sak wanawasa grigiting ancol tapas sing wau dadi wana gung kasrang tan mintang meringgo bayane margi mungko maksih kathah isane ngono kang maksih galak kaya to singa warak andhaka sak panunggalane nanging dalaning satira tareng semolembes madu wijining atopo drengan dono warih ing mangkitan samarolah krisali ngalas pasan munggah gunung mudun jurang yayah angayam wono tindah ing sanga peke kebaca ono medianing dendo catur kacel kutak lampeng reksoso ingkang wingking saking nagari simbar manyuro.
Kuto Pandhawa tata gati wisaya indriyakta tara maruta pawana pana merkana samiranda lan warayang pangca panyusikan magulingan limo sawetara sewengi ngupat sabari sumadyan ning alas ana satriya kang lumangsane mandegus bakal tak takoni cara buta para pepaku mantur sanjur nyemas sapa jeneng mas sapa jeneng ayo ngaku ayo liyo nang ya Gus waduh ditakoni mung mesam-mesem kaya kepodo bedangane lawas keparat uto buta widimu pating jali prat polahmu kaya manuk beranjangan nuwun sira tambuh marang aku balik ngendi dangkamu sapa prajekamu waduh ditakoni durung bloko nyunjung dongko tambuh marang aku mburi saka kraton Simbar Marunyura kasate kang sinuwun Prabu Surabara Madira jaharan Kudetya Kala Lindring Maya nadyan kuwi sapa Gus satriya ing Plongkowadi kekasihku Raden Angka Wijaya Raden Angka Wijaya iya Raden Abimanyu Raden Abimanyu marang setiap nomadiyane ngalas ojo tumambuh marang lakuku moro sumingkira bakal tak anggo liwat ora kena bacut kudu bali aweh bacut ora aweh ngurudo pari peksa ora woro kawar kenteng ora nona ora woran janur kuning ndak sebuto maten cepopok ndak sampar ndak sandung rambut ngebet podo ndak pagas curiga wani karaku opo kang tak odeni bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap lakot lerikin sangin sang maweh gandrung leno pangeramu tatap kemudam bro dadamu
kae cak mati. Yaksa krura kakiri-kiri keng nyelir prapoto apang kalah darah manguh mungso min polawan hanggur lir singo napto kati pagion warso manubruto selawase dadi kanca durung tau weru getis tetes daging istampel woro-woro wis ngletak raja satrio pelak no patine kancaku nyaluk mati moro maju ora ngerti kridan ning buta atuh balang bodho mecerak saut sampir ke pundak nggo kirik bletuk wajahmu
dapat dijiwi tak bila ini kakuan. Kakuan. Dapat dijiwi tak bila ini kakuan. Kakuan. Dapati cerita bilang cemplung geng gon luwengan wes paten ni guleng gon rana isang gon goni utwe melebu uwe es mutiara gue wes tadin tipeng sin rokok uto mengoyang gon enggak melu ayo nanti segi cerit macu tandang lo bentar lagi. Hino semu pangiwang aruno katine traning ukurapuh sabtaning kukiloring koro sakater om kini tungane ini panco uang papetoke ngayam wono
Sirna Margolayu, Sangya para raksasa katrajang kridhaning Sang Abimanyu. Samya dumugi pejah, banggir paham belasah onong lemah pating paling kerah, koyo gelagah kapita ing gajah. Ingkang maksi gesang, katingal lumonjo mimis pelayun, celak gua melebung gua celak gerumbul nusup, gerumbul celak jurang jegur jurang, ing pengajap hayu nganti, pinanggi dateng Sang Apeke. Amarwata suko panggali ing Sang Abimanyu, dupi sakit nyirna akan dateng para raksasa. Sigera ngelajengaken lampahing cipta enggal lo kundur mring kasatriyan Madukara. Sinigeg ingkang lumampah nengno kang kinocap ing mangkitan kadhi ingkang wonten dasaring samudra. Tinon saking Mandrawa panyayah nembe midhangetaken ocaing kukila kang munggu ing gantang. Saring samudra ingkang jembar sasatan popagut jembar daring sasaring samudra ing tengah ana pulo kang asri tiningalan ana padang dudu padange ngrina ana peteng dudu petenge wengi ingkang katingal sumara dhampung pulo kang ana dasaring samudra. Mangke sinten ingkang pinarak lenggah wonten ing mriku lah menika to warnane. Dewaning para minangka kang awisik Sang Hyang Baruna. Kaparang pinarak kadhep lawan ingkang wayah Wasi Antasena. Sawetawis lenggahing Sang Hyang Baruna katingal sowaning satriya ing sapta bumi. Nenggih Wasi Hanantaraja. Ingkang abiyantara wonten kersaning Sang Hyang Baruna kadhadhawen kalih
Iwang Adi Pekulun sigra ngawi dateng suwanipun kengawayah Sang Antareja.